Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban Trihuning putraning abdi Wangsapati nalikane nguni kapupe Madyalaka perang agung lawan Minajinggo katresnaning Wiratmaya tinampi dening Rara Srihuning senadyan wekasanira rapteng lana lelabuh negara Srihuning mustika Tuban labuh tresna lan sebaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anandegranti Srihuning datan grahita kang neta katange pribadi Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban Srihuning putraning abdi Wangsapati nalikane nguni kapupu ing Madyalaka rupang agung musuh Minajinggo katresnaning Wiratmaya tinampi dening Rara Srihuning senadyan wekasanira